Jagungnya begini. Kepake lagi ngapa? Oh, maton suket. Iki laren dikering iki. Wis ngapa-ngapa. Kuwetel ini iki. Lah iya. Sing turun kudu. Sing turun. Bukan delok wong soro. Iki jenenge apa? Tangkatang. Sukat. Suket. Iku suket iku langganan. Oke. Banyak sekali. Iki sing wes. Ketok padang, ketok lek pari, ketok ijo. Loh, iki lek teko kulon. Iya teko kulon. Iki sing elore ya wis mending ketok padang titik. Timbang sing toko kono pojokan durung. Loh. Iki piye lek liwat iki sikilku keweri masih ijo-ijo gini. Liwat nyemplung sawah ae. Muga-muga enggak mendelep. Iki melewetek iki. Pantesan kok kuning nggetku tibake durung di anu ki. Lek sing iku ana banyune. Wes. Iki tak idek gak mendelep. Galengan dikeki kenekan gidinggit iso liwat ta kancane. Kancane gak iso liwat iki. Sikilku kering. Loh kan iki. Iki tak anggit iki wineh iki ternyata suketnya. Ya banyak. Sing gek kene wis mending. Sing gek kene Nek kene jan koyo lapangan sukete. Oh iya semanggi kok isone tangkatang iki lho. Ini masih ada. Ini jagungnya. Sing gek kene mbak wong gak ditanduri weman lho ana banyune padahal. Iki sik utuh. Iki durung kabeh iki. Iki sing gek isoran. Ndi? Ana sing dhuwur ana sing ora. Waya mes iki. Gawe KTP ku mang sing anu sing subsidi. Oh, sing subsidi.